Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang sedaya. Kaula kaliyan rencang-rencang saking kelompok 3 badhe nempalaken pentasan Sandiwara Basa Jawi kang ajuda keongnas. Kula Reza Rahim dadosipun narator. Kula Abdi Fahri dados paraga Radinima Purwati. Kula Kasandrawardhani dados Punggawa. Kula Sanda Amanda dados Raja Kertawata. Kula Muhammad Farhan dados Raja Kauripan. Kula Ibadah Melani dados Ketumir. Kula Sofyan Gradi Putri dados Dewi Sekar. Kula Adibalu Pranagaraja dados Putri Galwaja. Kula Aurelia Ramadhani dados Putri Candrakirana. Kula Ekmen Udayana dados Bolomi. Kula Sinta Kusuma Budiada dados Pembagi. Sugeng Amingsari. Diceritake biyen Pratandha dipimpin dening Prabu kang wicaksana yaiku Prabu Kertamata. Prabu Kertamata anduweni yoga kalih kang sulistya yaiku Putri Candrakirana kaliyan Putri Galuh Ajeng. Senajan kali-kalian Putri Prabu Putri Candrakirana sing paling ditresnani dening rakyate. Sak liyane gadah rupi kang sulistya, dheweke uga duweni tata krama lan unggah ungguh ingkang edhom. Weruh kuwi Dewi Galuh Ajeng rasa iri. Alon-alon rasa iri iku ngembang dadi rasa getih. Nganti salah sawijining dina Prabu Kertamarta pengen garwakake Candrakirana kaliyan Raden saking kraton Kauripan, yaiku Raden Inu Kertopati. Raden Inu Kertopati ini terkenal bagus lan gagah. Anak-anakku Candrakirana lan Galuh Ajeng coba kene. Nuwun inggih Rama, wonten menapa? Menapa Rama inggih nimbali kula? Iya anakku, ana sing ana Rama sampeyan marang kalian kabeh. Sesuk Raden Inu Kertopati saka Kauripan arep teka mrene. Lajeng wonten wigati menapa Rama kaliyan kula lan mbak kula? Aku wis gawe perjanjian yen aku wis gawe perjanjian yen aku arep nikahno salah sijining anakku karo Raden Inu. Nuwun napa mbak kula? Ingkang badhe sumanimaken kaliyan Raden Inu. Aku wis sepakat karo romane Raden Inu yen Raden Inu Kertopati arep dinikahno karo Galuh Candrakirana. Matur nuwun sanget Rama, kula bungah banget inggih niki ingkang kula impi-impiaken wiwit tasih alit. Yen pancen ngono ora salah aku milih awakku Kirana. Ayo kita disiapno kanggo nyambut tekane Raden Inu. Candrakirana lan Ramane ninggalno ruangan karo perasaan bungah banget. Ananging Galuh Ajeng duweni rasa liya. Yaiku mangkel lan kecima. Dheweke banjur nemoni ibune yaiku Dewi Sekar. Aku ora setuju karo pernikahan iki. Nyapa kok Candrakirana masih dipilih kok dipilih aku? Padahal aku jelas punya ayu ketimbang Candrakirana. Ibu, Kepriye nggih? Sajen kok tentang banget. Ana apa to? kanjeng ibu napa sampun pirsa? Apa? Menawi Candrakirana badhe dimani-manaken kaliyan Raden Inu. Lho,
janjian marang Punggawa supaya dadi kekasih Candrakirana. Banjur dheweke cekat-cekat nemani Rama. Rama, punten Rama. Kita badhe kula waturaken Rama. Ana apa anakku? Niki masalah Mbakyu Rama. Masalah Candrakirana. Niki kula nemu saya, kita bikin sekalian Mbakyu Candrakirana. Kadung salah sawiji punggawa kita Rama. Apa dasar bocah nakal wis arep dinikah-nikahno kok malah berhubungan karo Punggawa? Kurang ajar. Sabar kan Mas. Kirana, Candrakirana, mrene. Inggih Rama, wonten menapa? Wacan iki. Kok wani-wanine awak berhubungan karo Punggawa, Mboten Rama, niki fitnah. Kula mboten nate ngoten sakniki Rama saestu. Prajurit, celana sing dadi kekasih Kirana, seret gone ning aku saiki. Apa bener sing katulis nek layang kuwi, Apa bener sing katulis nek layang kuwi? Bener kan? Mboten Rama, ingkang diucapaken punggawa niku palsu kula. Cukup Kirana. Metu aku saka kene. Sabar. Metu wae, metu kok kerajaan kowe. Sabar Rama. Metu. Sabar kan Mas. Candrakirana atine sedih banget. Dheweke banjur lunga ninggalno kraton menuju pantai Gandapatra. Duh Gusti ingkang akan menjaga. Menapa Rama boten percados kaliyan ingkang kula ucapaken? Saniki menapa ingkang kedah kula lampahi Gusti? Hei Candrakirana. Lho, sapa panjenengan? Ora perlu kowe ngerti sapa aku. Tugas kene untuk awakmu. Amarga bulan sudah setuju karo pernikahanmu. Apa? Lajeng. Iya, rasane iki. Candrakirana mesti kok dadi keong mas lan benetak ing pantai Cisdenan. Salah sawijining dina ana mbok rondo kan lagi goleki wanita. Lah, apa kuwi kok dilakukan? Walah, iki bener tenan ngomong yang Mas. Saktekane ing omah, mbok rondo nyimpen keong mas ing dhuwur meja. Banjur dheweke ngaso lungguh ing kursi lan negara. Ujug-ujug keong mas berubah meneh dadi manungsa. Lho, kenapa kok iso ngene? Kowe yo kok ana sing-sing aku mrene, kebut amasane wae ta? Candrakirana banjur masak nyampakan kanggo Mbok. Panganan kuwi tetep rapi ing dhuwur meja. Ujug-ujug Mbok Rondo kamilan kaki ana mriki. Nek apa aku? Candrakirana, Mbak. Apa Candrakirana? Inggih Candrakirana saking Kraton Jaba. Nek ngono kok iso aku anu kene? Panjenengan ingkang beto kula wau, Mbak. Kula niki keong ingkang panjenengan bedhet kala wau. Lho, keong kok iso dadi keong piye? Inggih, Mbak. Kula dikutuk penyihir kengenan sedherek kula, Mbak. Nyalah, saya temen awakmu, Mbak. Belum ada ngobrol sinten kowe kudu. Ya wes, sementara kamu nambahnya kowe wae. Nggih, matur nuwun, Mbak. Sementara itu, ing Kraton Kauripan, Raden Nurtapati krungu kabar mengenai Candrakirana. Dheweke banjur nyuwun putamane kanggo nduwèni Candrakirana. Mundo Rama, Parma, kula badhe madosi Candrakirana. Iya anakku, udah pangestuku ana ing saben lumaku. Kadungane Candrakirana ingkang ketemu. Pangestu Rama, kula tampi dadi jimat. Iya, Rama. Kula badhe matur nuwun. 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 Kula badhe matur nuw
Kamu seperti ini bro. Candra satu orang Kendari. Akan dua yang nyuruh ini ya. Kangge Opo, kau yang sudah selama ini, itu nih barang-barang. yo kita pun telepon dong cuma sampean Raden. Saya ini nanti contoh kira. Candra satu orang Kendari. Terus apa Mas? Apa? Tak cek omonganmu. Nalika nang kena alas, Abdul menghormati orang mau Candra Kirono. Dheweke ketemu pengemis. Gua lanjut contoh kira dong. Kau ini tuh caranya bu. Barang mau seperti ini bukan jangan pas minggu nih. Rumah yang kerja, kalau itu orang yang alas ini. Ini keempat ya. Yang bagus ini keempatnya kok. Apa dulu mbak? Gua berarti nanti apa? Ya? Hei, kowe nyapa melu pesanku? Kowe sik niku Kowe gak apa boleh. iso Gak ngalahkan perlu. aku? Abdul kok ngalahkan kowe perkara gampang. Iya, Bang. Rasane iki. Ingkang tegedakan Online shop. sampai ing Neng salah Gulke. satu arep Neng. neng banjur ketemu karo Raden. Neng Gulden jajal. Nomor Insyaallah. nomor bola pekan. Mungkin ya. Gua punya manusia bisa bergerak loh. Jadi yang bergerak Enak yo. aku sih bro. Yo kayak kopi. Tapi mending tuku sing anu deh. Tapi tuku sing anu yo enak. Sing kayak Buy Fresh nek iso 11.000 tapi yo nek 2.000. Gua contoh kira. Kenapa Islam Enak, sing Buy Fresh niku. Bila kemas berubah wujud dari ketika ayu begini, yaitu Candra Kirono. Sawise dicunang dulu, akhirnya wong loro iku kembali menyang Candra. Banjur anake pernyataan sing bersih. Senajan Candra Kirono ora nesu marang nanging nasib Dewi Galuh tetep dimutilake dinyaki amarga bunda Esa. Banjur dheweke ora dadi Dewi Manihani rakyat biasa ing pantai Budakan. Nah, Raden Kinu ketepati lan Candra Kirono urip bahagia sakawas. Kalau